Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. As-salatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil adzim. Amma ba'du. Hadrotal mukarromin wal afadil, poro kiai, poro ulama, poro sepuh kasepuhan ingkang tansah kita mulyakaken, soho ingkang tansah kita dereki, linangkung dateng panjenenganipun simbah Kiai Haji Murtado, Bapak Kiai Hamilin Muhsin, soho Bapak Kiai Haji Muhammad Soam, ingkang kita mulyakaken, ugi ingkang kita cadung barokahipun. Jamaah pengawasan selasan kakung Semawono Putri, ingkang tansah kita mulyakaken, ugi ingkang dipun mulyakaken kalian Allah. Alhamdulillah, siang punika kita sedaya saged muwajahah, saged nglampahi watifah kanthi kaparingan kawilujengan soho keselamatan, kanthi kaparingan ridho lan hidayahipun Gusti Allah. Kita sedaya waget ngaos sareng-sareng tolabul ilmi soho ngicali kebodhonan. Mugi kita sedaya dipun golongaken tiang-tiang ingkang wilujeng wonten donya lan akhiratipun, mulya wonten donya lan akhiratipun. Sholawat soho salam mugi tansah kaaturaken dateng beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang benjang wonten yaumil qiyamah badhe maringi syafaatipun. Mugi kita sedaya dipun golongaken umatipun Kanjeng Nabi ingkang pikantuk syafaat fiddini wa dunya hatal akhirah. Allahumma amin. Para jamaah selasan ingkang tansah kita mulyakaken, kawula wonten mriki menika sakderma dipun dawuhi kalian Rama Paman. Amergi siang punika ingkang Rama mboten saged sowan lan kempal sareng-sareng watifahan, nembe radi mboten sekeca. Dados kawit kala wingi namung sare kemawon. Lah wonten mengkika kawula nyuwun doa pangestunipun, mugi-mugi ingkang Rama enggal-enggal dipun paringi dangan. Salajengipun menawi kita sedaya niku teng mriki sedaya niku lang niatipun ngibadah nggih. Ngibadah wajib ngarani. Lah menawi kita sedaya niku sampun niat ngibadah niku mboten sah sing rada angel-angel. Mergane wis tuwa. Ngoten nggih. Nek sing angel kuwi mesti ora patek nyantrel, warai donga bola-baleni tetep ora apal niku. Dadi teko sing kepenak wis pokok men ora usah rewel, ora usah angel-angel, sing penting niate ibadah, sing penting ora maksiat, sing penting iso gawe manfaat marang liyane.
Lah kados mekaten cara ngibadah ngeten niki ngibadahi sinten? Nek ditung-itung ibadah kok ngeten niku sing ngibadah gampang niku ngibadahi para wali lho, Mbah. Niku estu. Salah setunggalipun waliullah. Nggih punika Imam Abil Hasan As-Sadili. Pendiri Torekoh Sadaliyah. Niku ngendikaaken. Lek ngendika cara bahasa Arab niku ngeten. Kulu min atyabit ta'am wasrobu ala dasyarob. Mangano sira kabeh lawan luweh api-apike panganan. Nek sing umpama daharan niku sing paling apik napa sing paling enak? Wis teko muni daging ngono ya. Nek umpama muni sego ora ana daginge ya ngresula. Nggih mboten? Daging. Ha nek wong kok muni daging kok ora enak berarti kuwi lek penyakiten, ngoten to? Sing paling enak niku dah daging. Lah panjenengan teko mangan daging terus. Dahar daging. Nek kuat untune. Niki dawuh Imam Abil Hasan Asa. Wasrobu ala dasarob. Ngombe yo kelawan banyu utawa unjuan sing nikmat. Nek miturut jenengan unjuan sing paling nikmat eco nopo? Wah, ana sing muni kopi, nek sing bapak-bapak muni susu lho. Lah niku ngoten. Lah niku pangke unjo niku sing eco. Dikepenake. Lah terus wanamu ala auto il virus. Turuwa sira kabeh ninggon panggonan sing empuk. Kasur sing jenengan sedaya niku nek sare aja ning jogan. Wis tuwa ndak masuk angin. Ngoten nggih? Niki dawuh Imam Abil Hasan, mboten dawuh kula. Lha terus wal basu al yanas siap. Nggawa pakaian sing luweh alus-aluse pakaian. Niki kan nggo. Dadi nek sing bolong-bolong kena udut barang iki buangen. Ngoten nggih? Sing apik rek ngaji niku ya macak sing apik. Nggawa wangen-wangen barang. Nek nggo wangi lah ora usah dadak maskeran. Niku ngoten. Dawuhe Imam Abil Hasan Asa. Lah niku kuncine teng pundi? Kok kon dahar sing enak, ngombe sing nikmat, lek turu kon sing nyenyak ning kasur sing empuk. Lek nggo pakaian kon sing apik, apik. Fa inna ahadakum wa idza fa'ala dzalika wa qala alhamdulillah yastajibu kulla udwin fihi lisyukri. Setuhune salah siji sira kabeh ari kala nglakoni perkara-perkara mau maem sing enak. Ngomong karo jangan lompong enak yo anggepen enak. Ngoten nggih? Wis. Sing penting aja karo uyah ngono mawon. Nggih? Sego karo uyah ndandarane muni zaman kemerdekaan. Lek ngunjuk yo sing nikmat. Niku nek kabeh dilakoni, kok lesane kula panjenengan sedaya niku ngucapake alhamdulillah niku setiap anggota badan niku majepake syukur ningon Gusti. Kabeh anggota badan melu syukur marang nikmate Gusti Allah. Yo niku kados ngoten. Intine ngoten. Dadi ora usah dingelengel wis tuwa kok dadak poso. Mutih barang.
Toko sing kepenak umpama arep poso sunat kok ora kuat ya ora usah poso. Ah daripada mati ya kepiye jajal. Nggih mboten. Wis toko sing kepenak. Nenek wong tua kok ana poso sunat kok ora nglakoni poso sunat kaya nengon 10 sura Senin Kemis barang kuwi wong tua sing gebah. Tenang ngono ya. Lah wong wis mangsane kok ngoten. Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Lah niku monggo. Kita sedaya ngibadah dipun lampahi ananging ora usah digawe angel. Angel. Wis teko sing gampang ngono wis rasah rewel. Nggih napa mboten? Lah niku kados mekaten. Lah saking menika kita sedaya monggo ngibadah niku teko wis diniati ngibadah. Krono Gusti Allah. Insya Allah jenengan sedoyo sampun mireng saking pengendikane Kiai Sepuh. Pokok men wong awam kuwi nek arek mulya donya lan akhirate, slamet donya lan akhirate mengkon nglakoni rong perkara ya kuwi ngajekake salat jamaah lan padha ngistiqomahake lek ngaji. Niku dilampahi kuwi jenenge ora angel. Nek ana sing nyawang jamaah niku abot, kuwi berarti wong angel. Angel, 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 ngoten nggih? Nah, niku wis ngoten. Nah, monggo kita sedaya ngibadah menika wonten mriki, niku metodene lek ngibadah niku kanthi remen, kanthi berbahagia. Insyaallah kita sedaya badhe dipun dadosaken wong-wong sing mulya donya lan akhiratipun. Allahumma amin. Mekaten pematur kawula kirang so langkung nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kula tasih enom. Dadi kula teko lek matur teko sekedhap mawon. Kula wau didhawuhi kalih Rama paman ning masjid, kula lek mikir niku ngantek mlebu metu ning kolah niku ping 11. Masya Allah ketiban sangkur tenan kula. Niku pun ngoten niku. Dadi kula teko sedelet ning sekedap mawon nggih Pak Lek, ya ora apa-apa sing penting teko muni. Lah niki lak kulo kula nglegakaken Rama paman ingkang dados tiyang sepah kawula, kawula teng mriki manek-manekake sowan lan matur kalian panjenengan sedaya. Dongaaken mugi-mugi kita sedaya donga dinunga mugi kita sedaya dipun tambah-tambahaken manfaat lan barokahipun. Allahumma amin. Mekaten pematur kawula kirang soh langkung nyuwun pangapunten ingkang kathah. Akhiron ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.